اللهم صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil ahadis samad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الممجد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم المعاد أما بعد dumateng para kiai para sepuh pini sepuh Linangkong, pengasuh pondok pesantren Al-Amnaniyah Setunggal maupun Al-Amnaniyah Kalih soho kiai-kiai ingkang rawuh sedaya ingkang tansah kawula hormati ikhwan thariqah qadiriyah wa naksabandiyah baik bapak ibu wali santri, poro santri, pondok pesantren Amnaniyah Talok Bukti Karangjati Ngawi sedaya hadirin hadirat rahimakumullah saderengipun monggo kita ngunjukaken kalimatut tahmid biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi kita sedaya tansah pinaringan kesehatan, sehat jasmani, sehat rohani, pinaringan panjang umur ingkang berkah, panjang umur fi ta'atillah, pinaringan kehidupan hasanah fid dini wad dunya wal akhirah, pinaringan bejo dunya bejo akhirat, mulya dunya mulya akhirat, mlebet swarganipun Allah, amin. Allahumma salawat ugi salam monggo kita aturaken bikolina Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ingkang mugi kita yektos dados umatipun ingkang tansah nurut manut taat patuh sedaya perintahipun Nabi sedaya laranganipun lan akhiripun benjang wonten akhirah kita berhak nabi kapitulungan agung arubi syafa'atil uzma murafaqo fil jannah amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah sumalhamdulillah dalu menika kita saged muwajahah mujalasah saperlu memperingati halipun guru besar kita Sultanil Aulia Sayyidina Syahabdil Qadir Al Jilani radhiyallahu an. Kanti kita ta'ziman wa mahabbatan. Mugi kita yektos dipun akeni santrinipun dunyan wa ukhrah. Lan dipun lebetaken tiang-tiang ingkang mahabbah dateng auliailah. Mboten termasuk kelebet hadis kutsi man adzani man adzali waliyan faqat azintuhu bil harbi sing sapa wonge nglarakake kekasih ingsun wali ingsun walinipun Allah sing ngendika Gusti Allah aku ngidini diperangi niki nedahaken bilih yektos ala inna aulia Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun
dan kita sampun nampi bilih saking para masyayikh bilih manakibipun sultanil aulia menika saged dipun dadosaken wasilah wasilahipun tiyang nahdlatul ulama menika nggih manakiban niku salah satunya keranten ingkang kita damel wasilah menika walinipun Allah ingkang kagungan pangkat martabah mulia takarrub dateng Allah Subhanahu wa taala. Kalau bil a'mali sholihah inggih saged wasilah kepengin napa nyuwun dateng Allah saderengipun panjenengan sedaya amal soleh napa sedekah napa salat-salat sunah napa maos Quran dan lain-lain. Nak menawi kita badhe wasilah bil ashos piantun-piantun saged dados wasilah ananging inggih piantun ingkang kagungan pangkat parek dateng Allah termasuk rasul, para nabi, para aulia, para sholihin niki saged. Pramila niki inggih kita istiqomahaken. Istiqomahaken bilih wadhifah haul khususipun dateng para aulia illah menika dadosaken kita sedaya ngertos bilih wali menika boten hanya sekedar orang-orang biasa. Wali menika tiyang ingkang kagungan pangkat parek dateng Allah lan dipun paringi karomah-karomah. Karomahipun nggih kathah. Karomah sing rupa nolak bujuke setan. Napa karomah ingkang merupakan kelebihan-kelebihan ingkang boten saged dipun lampahi kalian tiyang sanes. Termasuk nolak bujuke setan niku suatu ketika Syekh Abdul Qadir dipun datangi cahaya yang sangat luar biasa. Nurun adha'a bihil ufuq. Jadi cahaya niku saged muadangi ngantos wonten ufuk. Wonten napa menika nginggil kuwi padhang sanget. Kanthi dalam cahaya niku saged ngedalaken swara ana rabbuka wa qad abahtu lakal muharramat. Aku ki pangeranmu Dul Qadir, ya ngoten niku. Aku ki pangeranmu wis tak kowe kei kekhususan, tak kei keistimewaan. Abahtu lakal muharramat, sesuatu yang saya haramkan untuk kamu pribadi sendiri tak halal ki. Ngeten iki nek wong lagi imane iman-imanan boten iman sing kuat boten waline Gusti Allah pun langsung nyetan. Nyetan niku nggih kaya setan mesti. Utang orang bayar kan melanggar juga, tapi diperbolehkan menurut dia. Nyenengi bojone wong, nah termasuk niku. Terus maling dan seterusnya. Tapi panjenenganipun walinipun Allah yang memang mulai dari awal kecilnya sudah belajar syariat. Jadi angel apa di ridu karo setan.
fa'alimtu annallaha la ya'muru bil fahsya. Yakin Allah ora bakal perintah ning gone fahsya wal mungkar, ora mungkin. Ihsa ya la indi tolak mentah-mentahan, ditundung. Akhirnya ores nur itulah jadi dukhon, jadi kukus sireng. Nah niki bujukane setan. Lah ngeten iki nek umpamane bujuk-bujuk wong sing ora kuat imane, wah mongkok to. Ora sah salat ndak, ora sah poso. Aku ku dadi waline Gusti Allah, kae keistimewaan. Aku wis kelas tinggi, kelas maha. Sing aku ngaku wali je salat-salat, rukuk sujud iku kelas kelas TK iku, sampai begitu itu. Niki ilo istimewa sangat. Anggenipun nganggep nak setan iku ya setan. Fattakhidhuhu aduwa. Setan ya tetap setan, musuh ya musuh. Nah, gitu. Ilo dipun sebat wonten setunggalipun khobar wa dzukira fil khobar anna iblis la'anahullah. Iblis la'anahullah ja'a ila Musa. Suatu ketika iblis datang Nabi Musa alaihi salam. Wa huwa yunaji rabbah. Ketika niku Nabi Musa munajat datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong munajat rasul ditekani karo iblis. Faqala lahu malakun minal malaikah. Terus ono malaikat datang nakoni iblis. Waihaka, oh kerusakan kowe. Dipasot-pasot ke karo malaikat. Waihaka ma tarjuminhu ala hadil halah. Kowe iku ngarep-ngarep apa wong Nabi Musa iki lagi munajat kok. Kok mbok ridu iki mbok sing mbok arep-arep ya apa iblis-iblis. Jawabe faqala arjuminhu ma rajautu min abihi Adam wa huwa fil jannah. Yo aku yo arep-arep to nak menawa iso dikudu koyo bapak-bapak ikai Adam ketika iku kan swarga. Oh iso tak godhok. Iso metu sangka swarga. Harapannya seperti itu. Terus wa yuqalu idza habara waktu shalah. Nalika waktu salat zuhur asar maghrib isya subuh niku amara iblis junudahu. Iblis niku ngumpulake wadyabalane. Dikai tugas kabeh. Tugasnya nggih sesuai kalih kelase. Jadi iblis niku duwe anak buah setan-setan niku. Niku upama kaya tentara ngoten niku nggih ana pangkate macam-macam itu, ana bintang 1, bintang 2, bintang 3, terus ana kopral, ana dan seterusnya, ana tingkatan. Dibagi-bagi. Bi ayya tafarraqu wa ya'tunnas, disebar kon datangi semua manusia. Sing wong Islam-Islam iku tekanane kabeh, aja ana sing ketinggalan. Wa yasghuluhum an salatihim, nah iso pokoke salat iku digodhok. Sehingga tidak mulus oleh salat. Mulai dari pertama. Fayaji usyaiton ila man arada sholah. Wong sing kepingin lakoni sholat apa meneh berjamaah. Fayasogoluhu liyu akhiroha an waktiha. Wais diudek-udek kon kongko wae lah ngkola. Sholat yang kong ke waktunya jeda wae. Kon ngono. Nah upomo kok iku lagi kerja ya diudek. Alah distek ke sisanya kerja nih jeh. Waktu ini jesuwe kok ngkongkor awes selesaikan lah. Sing lagi panen yo digonok no, digodong ngoten terus. Pokoknya supaya wong iku do ngakhiraken salat. Nah,
Nah upomo wis ora kunjat digodhog kon ngakhir ke salate iku wis ora iso. Fa illam yaktir fa innahu ya'muruhu bi allayatima bi allayutima ruku'aha wa sujudaha. Nah upomo kok sampai ora kunjat ngakhirake salat, mulane kadang-kadang golek perkara sing angel ilang. Salat to ora kecekel. Nggih. Salat to kecekel, njenengan wah aku golek kontak ora ketemu ini endi yo. Salat mengko ora kecekel. Oh iya deh. Iku mau kan tak kei gantungan buntut wedhus nek ku nyembelih mau to. Nah, ini berarti digondol kucing iki nek ora gondol tikus iki. Engko tenan golek ngisor longan kecekel. Lho lah bener. Ngono. Weling-eling duwite ilang ning ndi iki mau kok kurang 100.000 iki. Salat mangke eling. Sampai kayak begitu itu. Supaya rukuk sujude, rukun-rukune iku ora sampurna. Iku carane nggodha kaya ngoten iki. Wa qira'ataha wacane barangnya digodha supaya ora sampurna. Piye carane? Yo mereka itu ahli nih. Niki nak wong ahli wacan digodha kudune lho. Niate nek ngimami iki ben krana swara. Krana pengaleme makmum. Setuk-entuk ae. Wa tasbihaha tasbih yo digodha. Hitungan ruku barang yo digodha. Wa da'awat ya dunga-dungane barang yo digodha. Iki mau wis entuk patang rakaat atau telung rakaat atau rong rakaat ya ini. Mula cara fikih kon golek sing yakin, al yakin la yuzalu bisak. La biro sing sithik. Dadi mamang loro petelu, ya jipuk loro. Telu apa papat, ya jipuk telu sing yakin. Ya sampai begitu itu. Fa illam yastati fa innahu yasghalu qalbahu bi aswali dunya. Ngono kok jera konjat. Mergo salate iku nganggo tumakninah. Yes. Mungkin banyak setan-setan sing rodok berhasil itu ketika do salat-salat tarawih itu. Ayo kira ae ora patek sampurna. Wis mate kosore wis ora langsung buabiak kowe. Sing penting cepet. Imame dibisiki mungkin. Kowe iki nak macammu kok lendet. Imame engko do ngaleh lho. Do ora gelem makmum karo kowe. Iku langsung ki ambe cowet dadi spesialis apa iku jenenge kilat khusus ngono kae. Wallahualim amin yasin Allahu akbar. Ngono. Ya di utuh-utuh ala surat sithik wae kena. Ngoten iku ya Allah. Sampai ilang tumakninah kira ayo ora sampurna. Rukuk sujude nggih ora sampurna. Ngudhok ya mbak. Ora iso atine ketika salat ditungkolaken perkara bondo donya. Nah niki. Dadi salat ilinge iki malah awet subuh mau la opo ngitung. Umpamane dagang ya malah ngitung duit entuk pira iki mu ya. Iki mau payu pira ya. Duite ning ndi ae ya. Ngono kuwi eling kabeh. Wayah salat. Allah kaya ngoten niku. Fa illam yaktir ala syai'in min dzalik upama setan-setan iki wis kerja sesuai karo perintahe baginda iblis niku wae upama disebar wis kerja kabeh iki ora berhasil napa terusan amaro iblis sebagai pimpinan bi ayu saqo hadza syaiton iku setan sing wis ora berhasil sampai lolos
menungso bani Adam nglakoni salat sesuai dengan napa niku syarat rukune, ya mbeke dipanggil, cewekel, dibuwondo wayuk dhafu bihi fil bahri, dibuang ning gone segara. Ya Allah. Golek nerokok kangelane kaya ngono. Golek pengalemane pimpinan kaya ngono iku rekasane. Ngono wae mbiyen sok ya ning neraka. Golek bola niku lho. Fa in kana yaqdiru ala syai'in min dzalik, nek upama ki ambeke kuwasa, tugase selesai. Es. Ah iki tak godho ora. Salat ora fokus kabeh. Rokaate sampai do lali ra. Wacane ya sampai do ora sesuai kare aturane. Wah ya tahiyat malah do ngantuk kabeh. Sesuai kalau tujuan ni. Fa innahu yukrimuhu wa yubajjiluhu. Iblis wah ngalem-ngalem mungkin dikai hadiah, dikai napa medali lah upamane. Setan yo ngene iki. Ya. Ngono. Masyaallah, masyaallah. Wa qala Allah azza wa jalla hikayatan an iblis. Gusti Allah taala nyeriosaken saking perkataane iblis. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Ngendikanipun Allah niki nceritakan saking iblis. Wonten surat A'raf 16. Ngucape iblis fa bima aghwaytani la aqudanna. Demi bae niku Pak Kosam niku. Demi anggen panjenengan nasaraken kula Gusti ni ing kula. Demi anggenipun nasaraken panjenengan ni ing kula, jawabila aqudanna lahum. Niki jawab niki. Yakti aila ursidannahum la asuddannahum, yakti nyegah temen, nginjen-nginjen temen, makna asli ini yakti lungguh temen, tak dodoki pokoke wong bani Adam iku lungguh temen sapa ingsun lahum krana bani Adam siratal mustaqim ay ala atawfi siratal mustaqim ing atase dalan panjenengan sing al-musil ilal jannah al-mustaqimi kang cecek agomo panjenengan niku bani Adam badhe kula cegah asli kula dodoki supaya bani Adam ben ora iso nglakoni ngoten ya. Nah, upamane ana wong digoleki nuwemen niku dit kolektor niku nak goleki wong niku wis pokoke dinjen terus lah kaya ngoten niku. Dinjen terus digulek wis kabeh ning leng di sepoke tak tunggoni wae. Sumpah-sumpah iblis kados ngoten. Tak injen-injen tenan pokoke kowe. Tak cegah kowe nek ape nglakoni kaapian. Niki sumpah iblis dateng Allah Subhanahu wa taala. Niki wonten ahli tafsir sing ngendika la ya wong Gusti Allah kok di arani iblis nasaraken. Anci wong iblis kok. Iblis ki anci wong sing lakoni ngono iku umpamane cangkeme meneh ngono wis pantes wae wong iblis. Nek wong ahli sunnah wal jamaah kan mboten kenging. Perkara sing apik minallah, nek sing elek ya kudu diakoni awake dhewe. Ma'asobaka min hasanatin faminallah wa ma'asobaka min sayyi'atin famin nafsik. Dai pun ngaten. Awan iki iblis kok. Wonten sing komentar ngoten niku.
summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim. Terus sumpah-sumpah meneh ngangge taukid niku lak udana summa la'atiyannahum. Oh niku taukid lam non taukid tenanan nggih sumpah iki duongkol nemen niku ketika diusir saka swargane Gusti Allah. Lakoni kufur ya mbake. Dikon sujud sujud tahiyatin dereng Nabi Adam ora gelem. Kufur. Mboten kufru jahlin, mboten kufur krana bodho, kufru inadin wastigbarin. Gumedhi. Ngaku nak piyambake iku lebih dulu menempati surga Allah daripada Nabi Adam. Ngaku luweh tuwa, luweh pinter, luweh suwe manggone ning su warga. Nah niki gumedhe angas hasud yakti nekani tuwemen kono sapa ingsun hum ing Bani Adam mimbaine aitihim saking arah ngarepe Bani Adam sing dikersakaken mimbaine aitihim min amril akhirah hatta aj'alahum fisyaki urusan akhirat tak gawe mamang. Apa tenan akhirat iku? Siksa kubur apa tenan? Ngono-ngono iku. Ben ning dunya gegabah karepe dhewe, aturane angel. Niku ya setan iblis. Bahkan ana sing ora percaya karo akhirat. Utawa orang ngono ya wong mukmin tapi kaya dene numpak mobil utawa numpak perahu niku ning pinggir. Ana kira-kira enak ya ya seneng kono terus, ngono ora ya mencolot. Kaya-kaya ngono iki dadi imane iku kaya imane wong gondel mobil iku lho. Monggo nak kira-kira numpak gondel iku kok kepenak ya terus ke. Ora penak mencolot. Ngono. Boten mantep itu berarti duwe iman niku. Wa min khalfihim lan saking burine. Burine ku napa? Sing dikarepaken la uzayyinanna lahumud dunya hatta yatma'innu ilaiha. Burine niku rupa donya niki, soale donya niku bakal ditinggal. Akhirat bakal diadepi. Ha niki. Niki ya ngono. Wes kowe supaya urip ning donya suwi wae ora apa-apa, enak ning donya, enak donya, mbok rasake iso to. Dikudu ngoten wae. Dadi sampe ape ngurusi akhirat nggih digodho. Kon menengake urusan donya, kowe ora mbok urusi engko klewat kesempatan iki. Ngono. Engko salat iso dikandoni, ngono-ngono barang. Oh, malah dikir-dikir barang ila apa no. Kalau sing kayak dilakoni kayak jelas buai kayak kontan cash dikir-dikir iku ora cash iku ngono barang. Allahu akbar. Wa an aymanihim aymanihim niki yakni atihim min jihati dini wa ta'ah dari segi agama. Wiki lha apa kok sekolah wae. Wiki lha apa ning pondok ngaji kitab kuning. Kowe sok kowe manganmu mangan apa? Paket kitab kuning ambek pangan. Nah, kaya ngono-ngono. Iku termasuk itu. Iku termasuk mewakili. Mewakili apa tujuan iblis, tujuan setan itu. Wong lakoni mayuridillahu bihi khairan yufaqih bufiddin. Oh dijanjike Gusti Allah. Gusti Allah iku la yukhliful mi'at, ora bakal nulayani janji.
wong sing kepingin didadekake Allah keapian, baik indallah yufaqihu fiddin, wong sing dikersakaken apik dening Gusti Allah. Lho apik Gusti Allah kuwi ya wis ijek kurang ngopo pangkat golek apik Gusti Allah niku. Ya tafaqquh fiddin. Ya berusaha memahami syariat agama Islam iki difahami sing tenan. Tahqiq. Sing kudu apal diapalke. Sing kudu paham difahamke. Ngono. Aja kok golek ilmu agama mung kursus seminggu. Nah wis kursus seminggu wis koyo paling beragama Islam, lainnya wis ora patek koyo ngoten niku. Niku yo digodhok wong sing ngaji-ngaji ngeten iki digodhok padha ae. Sing godhok kan sing godho niku kadang-kadang ya rupa manungsa juga. Koncone kowe iki lha apa? Karena malah aku sekolah rono ngene-ngene kok masa depannya jadi begini dan seterusnya. Lah niku termasuk akeh gudane pokok ini, sumpai iblis kaya ngeten iki. Wa ashamailihim, songko arah kiwa. Arah kiwa iku apa? Min jihadil ma'asi, maksiat, kondo maksiat. Ya Allah. Yes. Maksiat sakniku di mana-mana. Ora usah golek bola wis iso maksiat. Ora kaya biyen ape maksiat leren golek bola ngrasani wong. Mboten. Watu kalimuna aidihim niku mesti apa ya mesti icipi te mriki niku. Nah, wong nyekel HP dhewe anu taktik-taktik ngeser kebohongan. Itu termasuk nasyrul kizbi, ngeser perkara sing ora patut-patut ngoten niku. Tangan sing ngomong, cangkeme meneng. Nah, niku wis mulai. Ono sing ayat wa idzal jibalu suyirat, niku saiki wis ya wis dimulai. Senajan no suyirate ora kaya sok zaman dina kiamat. Asal kiamat kan terbang to gunung-gunung niku. Asane iki terbange nganggo truk. Gunung wis dikrokoti nek kok dijipuki titik-titik ra. Niku terus dilebokke truk, terus digawa ning gone di panggonan. Niku ora terus mlaku gunung ngene iku. Kula niku nate sowan kiai. Lah kiai niku ngaji ngene iku damel lewat truk-truk dam nih kalau dinggung-guruk terus wonten acara kan keberbeken nah donyuwun pirsa niku truk napa sih yai dalil ini kuwi wa idzal jibalu suyirat ngono nih wis suyirat esane Allahu akbar ora sangenteni sok iki wis mulai niku. Nggih to suwirate dilakokno. Nggih dilakokno to pakai truk kok. Ya Allah. Jadi min jihadil ma'asi nggih. Digodho terus wong jero pondok niku ra wis digokke penjara suci to. Ngono-ngono wis jodo. Iso kegodho, jodo meta-metu, jodo la opo melanggar. Engko kono ana apa ya krungu ngono detengen Allah piye niku to. Ya niki. Sangko maksiat. Mulai Ibnu Abbas kenapa ning ayat ki ora ana siji. Wa an fauqihim niku dak ana ning ayat iki mboten enten. Kan? Kan depan, belakang, kanan, kiri. Sing faukihim gak ono niki. Nggih, soale ora kuat. Iblis niku nyegah rahmatipun Allah Subhanahu wa taala sing diturukin dateng manungsa ora iso. Ha iso.
Mula wan faqihim niki mboten enten to mriki. Niki ngendikanipun Abdullah bin Abbas. Semua arah kabeh kejaba dhuwur. Wala tajidu aktsaruhum syakirin. Sehingga panjenengan mboten bakal nemu mayoritas Bani Adam dateng dados tiang-tiang ingkang syukur, tiang ingkang mukmin, tiang ingkang taat, tiang ingkang lampai kesaenan. Oh, sumpahe sapa? Iblis, Masya Allah. Nyukuri ae ala ni'amika. Mayoritas mangkeh Bani Adam niku mboten sami syukur Gusti. Iku sumpah iblis kata semekata. Milo faqad bayyana Allah taala anna syaitan aduun di Bani Adam. Gusti Allah wis jelasake kan jelas nak setan iku musuhe Bani Adam. Yuridu dolalatahum ngarepaken nasaraken Bani Adam. Lihat curahum ma'anafsi lan nar, dijak bareng-bareng dituarik, jak bareng-bareng mlebu nerakanipun Gusti Allah. Ya rugi urip sedelok kok hanya ganggu kanca setan dadi urup-urupe neraka. Fal wajib alal aqil ayajtahida fi mujahadatihi likay yakhlusa nafsahu minhu fa innahu aduwwun dhahirun lil mu'minin. Mula wong sing duweni akal berarti nak sing anut setan sualike berarti nah ngoten mawon sing duweni akal kudu jelas kita urip harus mujahadah merangi peperangan sing akbar merangi hawa nafsu, merangi setan supaya ben selamat. Padahal nggih setan wis diparingi apa-apa karo Gusti Allah taala, ana sebagian kaumku sing kuwi tetep reso godho. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Ana sebagian kawulaku sing kuwi tetep dak iso. Siapa mereka? Mukhlisina lahuddin. Wong sing ikhlas ku paling angel. Wis digodho wong arep mburi kanan kiri ora iso. Niki mun jelas. Kata sultanil aulia digodho setan ora iso. Sampai pernah godho ratusan orang-orang yang menganggap dirinya ahli tasawuf. Ning karena mungkin kurang syariatipun sehingga gampang digodho dening setan. Lho niki lho. Dipun riwayataken saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala al mukmin baina khamsi syada'id. Tetep wong mukmin niku urip niku wis ngadepi lima perkara sing harus dihadapi karena mereka itu adalah lima itu adalah perkara sing mengkhawatirkan sing banget oleh ngawatiraken. Siji mukminun yah suduhu. Mukminun yah siduhu. Wong mukmin sing hasud, tiyang mukmin iku anggere duwe kenikmatan ya ana sing hasud. Wesiku nak moh kenikmatan ya berarti orang-orang hasud berkurang. Tapi nak kita iku nampa kenikmatan iku mesti ana wong sing hasud. Nah, niki kudu dihadepi. Ingkang nomor kalih munafik
ya begitu. Wong munafik sing bendoni, iku ya ana. Wong munafik iki biasane iso dari dalam bukan dari orang luar. Nafak niku kan malane leng. Kaya tikus niku kan lengi anake tutup kene, mlayu rono tutup kene. Lah niku sing wong sing sing mudzabdzabina baina dzalik, wong sing ngoten niku duwe rai pirang-pirang ya. Ono rai sing kanggo menyesuaikan iki, ono rai kanggo iki, ono raine pirang-pirang. Jadi upama ono tutup rai sing khusus ngono iki ambek mesti pakai itu. Topenge akeh lah topenge niku. Wong munafik niku. Wa aduun yuqatilu. Duwe musuh sing musuh iku kadang-kadang malah merangi, mateni. Niku ya kudu dilawan. Abeh niki, telu niku wau. Tambah malih syaitonun yudilluhu. Wah, iki duwe setan. Ana musuh sing ketok, ana musuh sing ora ketok. Sing nomor gangsal nafsun yughwiyuhu, yughwiyahu. Dados terakhir nafsu, nafsune awake dhewe niki. Dados wong mukmin niku dengan sendirinya menghadapi lima musuh-musuh niku wau sing mengkhawatirkan semua, nak salah siji deloki ya mengkhawatirkan kudu dihadapi kabeh. Nila kados panjenenganipun Sultanil Aulia menika dados sultan, kepala, presiden, pimpinan para wali. Niki sampun teruji. Menawi kita badhe mirengaken karomah-karomahipun Masya Allah, kuatah sangat karomah-karomah sing rupa nopo. Suatu ketika wonten tiang kalih sing siji tiang Nasrani karena mengagung-agungkan Nabi Isa, ingkang setunggal tiang Muhammadi inggih ingkang manut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing tiang Isawi niku tiang kang ngunggul-ngunggul Nabi Isa niku nyanjung-nyanjung Nabi ini pun Nabi Isa. Oh, afdal Nabi kuda. Nabi ku Nabi Isa iku so yubri'ul akmaha wal abroso wa yuhyil mauta bi idznillah. Iso marasake wong buta sing mulai dari kecil tidak punya mata sama sekali, polos koyo batuk ngoten niku. Tidak ada bola matanya. Dadi wutane iku wuta asli. Iku iso waras iso ningali kok. Wal abroso lan loro belang. Ora kok loro belang. Belang niku ora loro. Lorone niku warnane kaya belang putih tapi membahayakan itu. Lah kenapa dua penyakit ini ditutur? Ketika itu memang pada zamannya Nabi Isa, zaman kedokteran itu angkat tangan menghadapi dua penyakit ini. Mulane Nabi Isa dados Rasulullah dipun paringi mukjizat yang bisa menyembuhkan dua penyakit ini. Wa yuhyil mauta lan iso nguripake wong mati. Tapi ketika Nabi Isa dipun paringi mukjizat niki itu bisyartil iman. Yang ingin sembuh tapi kamu harus iman kalau saya Rasulullah. Dan ketika itu wonten khamsina alfan, 50.000 orang sembuh dan mengikuti Nabi Isa. Terus Abdul Qadir datangi wong loro sing mujadalah munazaan iki para padu. Terus ditakoni, ana apa kok para padu niki to
nyeksa ngunggul-ngunggul ke nabi ini. Oh ngono wis, aku ora rasul ora nabi, aku umate Kanjeng Nabi Muhammad. Upama aku iku iso nguripke wong mati, kira-kira kowe percaya ora? Kowe manut apa ora karo Kanjeng Nabi Muhammad? Nggih, percaya, kula manut. Wis saiki aku golekno kuburan sing dari San Romima. Kuburan sing lawawis. Mubala kowe lawas niku napa? Lawawis. Nggih, kula golekke. Goleki ketemu kuburan sing wis tidak ada bekasnya, sing wis ajur mumur balunge, kira-kira begitu. Terus ditakoni, nabimu iku ketika nguripke wong mati pas wote apa? Nah, kira-kira saiki ngono, kira-kira lah gampangane. Litafhim ngoten mawon, kanggo gampang paham. Nah, password. Anu kum bi idznillah ngoten. Mayit ngadika kelawan idine Gusti Allah. Engko aku passwordku ora ngono. Beda. Terus iki sing duwe kubur iku mbiyen jaman uripe iku Mughonian penyanyi. Upama engko tak uripke terus tak kon nyanyi ngono, piye cara kowe? Oh, naam. Nggih, setuju. Wong pamane dikai urip wis iman kok apa meneh kok nglakoni alama fata sing biyen-biyen dilakoni nalika urip. Ya wong mati niku kan matanas alama fata. Mati sapa menungso ya sesuai kalau nalika urip iku senengane lha opo. Nah niki kula imut, kula gadah santri nembe mawon kala wingi meninggal dunia ketika hari Ahad tesih. Kempal-kempal, guyon-guyon, tapi hari Ahad iku juga ba'da zuhur meninggal dunia. Nggih, nyuwun Fatihah sepindah nggih. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dados piyambake biasane ngisi-ngisi pengaosan muslimat, muslimat yang istri utawa musala-musala ngoten niku. Dadak dalam kula niki sing cerita orang yang ada di sebelahnya sing nekseni ketika itu. Niku piyambake ngaos nerangake swarga. Al jannatu wa na'imuha sa'dul limay yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Nerangke niku. Jadi swarga lan kenikmatane swarga iku merupakan kabejan diwehno wong sing gelem maca selawat, maca salam diaturaken marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus lemes ya mbak, lemes maos ayat kursi, terus diderekke muslimat-muslimat niku ayat kursi. Badan niku pun mboten sakit, mboten rumah sakit, terus mboten dangu meninggal. Jadi senengane apa? Senengane zikir niku wonten kula nggih kagungan sederek tengah-tengah mimpi zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, terus meneng nggih ngoten niku. Nggih wonten sing tengah pengajian nggih langsung ngoten niku. Atus niki mayit ingkang bakal diuripke niki karena dulu mugonian. Kok tak kon tak uripke, kok tak kon nyanyi. Setuju, setuju. Ya wis. Terus paswate niku mboten padha karo Nabi Isa. Oleh ngendika kum bi idzni.
Hei, mayit ngadeg nganggo izinku. Oh niku. Nek cara santri ya tegi ikiran ngoten. Tapi kok ora kok terus niku kufur, syirik dan seterusnya mboten. Oh, Sultanil Aulia muwahid, mukmin. Niki majas niku mboten kok terus padha karo jenengan nandur kula. Apa iku jenenge pelemku tak tuanggur tak mes iso tak lu gwedhi lah iku sing nandur sapa ngono niku apa kufur ngono iku mboten kita yakin sedaya niku minallah akhirat mlekah iso metu wonge nyuwani ning dhuwur iki iso nyuwani nyanyine duka apa iku banding-bandingke duka nyanyi apa iku cecak rawa, mbah oplosan, mbah nyanyi alamat palsu, res. Pokoknya nyanyilah ngoten mawon nggih. Nyanyi setes mlebu malih. Akhire iman tiang kalawau. Iman manut tahta yadayi Syekh maca syahadat tauhid syahadat rasul. Lho niki. Iki termasuk salah satu karomahipun, kuatah nak karomahipun. Terus dalu menika angin kita niat sarang-sarang mahabbah lan mugi kita sedaya tansah dipun akeni dados santrinipun dunyan wa ukhra dikabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi termasuk antama aman ah kita cinta aulia ilah dan akhirat cinta ulama ilah besok dan akhirat saged dikumpulaken beliau-beliau nderekaken beliau-beliau wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala mekaten mugi manfaat berkah fitdini wa dunya wal akhirah amin amin Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan dzakirin, hamdan syakirin, hamdan yufi ni'amika fi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanika. Shalatu wassalamu 'alaika sayyidina ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Sofiyallah, ya Khalilallah, aghisna aghisna wa iyyahum sari'an bizatillah. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwani wal afat. وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها الصلوات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنه ليس في السماوات ذوات ولا في البحار قطرات ولا في الجبال مدرات ولا في الشجر ورقات ولا في الأجسام حركات ولا في العيون لحظات ولا في نفوس خطرات إلى ويه بك عرفات وبوحدانيتك شهدات وعليك دلت وفي ملك سيحات فنسألك يا الله أن تفتح علينا يا الله ببحر الأفي المغفرة والرحمة والسلامة والرضا والسعادة والكرامة والسيادة والعزة والبركة والاستقامة والمجد والستر الجميل وحسن الخاتمة ظاهر وباطن والفوز والفلاح والنجاة في كل حال وبما تشاء من النعيم. اللهم يا الله أنت ذو الفضل العظيم وأنت ذو الكرم العميم تفضل علينا ببحار العلوم النافئة ببحار العلوم النافئة ببحار العلوم النافئة والأعمال الصالحة المقبولة والدرجات العلى في الدنيا والآخرة وحصول جميع المطالب الحسنة والوصول إليك والقرب من شأن النعيم. اللهم ارزقنا وإياهم فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين والكروبين والروحانيين. اللهم افتح علينا وعلي فتوح العارفين سلمنا يا الله وإياه من أفات الدنيا وعذاب الآخرة وبليتهما في السنة. اللهم اجعلنا وإياه من أهل لا إله إلا الله ومن زمرة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Makatan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.